Mulai iki diaturke gugur gunung sawetara, gugur gunung monggo dipun aturaken para kadang, monggo. Gunung tandang gawe saya rukun bebarengan rokan sate lilo lan kegowo kanggo mulyane negara siji maju papan diulang-ulang mesti jalan mungkin umpak pesarengan Mas Gareng monggo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas. Nggih, mugi kesarasan kasarira dhateng panjenengan kabahagian tuwin barokah saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Tuwin saged lumeber dhateng para warga sing pareng lenggah wonten Ndompol khususipun Kadipaten Klaten umumipun. Nggih. Nggih, alhamdulillah saged sowan mriki. Niki nuduhake menawi kahanan wonten Ndompol niku ayem tentrem. Naminipun Ndompol nu jare yen kula takon wong tuwa-tuwa enten sing arep Ndompol ki nyawiji dadi siji. Nggih, kula ana tembung sak Ndompol ngoten nika. Ndompol mula masyarakat mriki mboten saged pun pisah-pisah, mboten saged pun pecah belah, tetep Ndompol bersatu padu, guyub lan rukun. Mula yen kepengin nulat kerukunan ora usah golek laladan liya, cukup niki nyonto warga Ndompol mriki. Wah, alhamdulillah pendopone anyar apike ora umum, cacate gur siji. Apa? Dalane, Mas. Ya kudu dimaklumi to Mas Gareng. Kedah maklum jenengan wau tindak rene rak ya anu to Mas ngliwati anu akeh truk pirang-pirang sing nggawa pasir, nggawa watu lan sak panunggalane. Niki kula ngaten niki nggih mugi-mugi nderek donga taun ngajeng paling boten taun ngajeng pun alus dalane. Amin, amin, amin. Nggih mugi-mugi wong kabeh niku nggih ngangge donga. Omahe Rama mengatakan doa harus dibarengi dengan usaha. Nggih, namung tetep dados kawigatosan kok Mas. Bab perkawis infrastruktur menika nyatanipun menika ugi dipun lenggahi panjenenganipun Bapak Walia selaku Dewan Perwakilan Rakyat nggih kepareng lenggah. Alhamdulillah wilujeng dalu Bapak. Nggih. Niki lho Mas senenge. Yen ora rukun apa ora isin karo semut. Kok sik tau menungso kok isin semut iki kepiye? Bab ngen kerukunan lho Mas niku yen kula nulodo semut nika. Semut niku yen entuk pangan ora dipek dhewe ning digawa bebarengan.
Oh, nggih. Nggih to? Tur semut niku watake ora angkuh yen petuk kancane gabrusan lagi simpangan. Tur aja dijarak. Nggih. Semut ki ketoke ora apa-apa nih yen dijarak nyokot ya marake bintul. Nggih. Terus bab nggen kaprawiran tiru manuk. Merga manuk niku ambeke perwira, ora arep ngendhok yen durung duwe susuh. Nggih ta? Sik lagi sing dirembuk manuk apa sih? Ya teke ya kewanmu ya. Lah maksudnya iki jenise apa cocak rawa apa kabeh? Nggih sedaya hampir Oke. semuanya ngoten. Dadi yen urung di petarangan mboten bakal ngendhok. Nggih, bab tulung tinulung tiru tawon. Sebab golek madu ya ngrewangi kembang nyengkake dadi woh. Nggih. Tur tawon iku kewan resikan, ora gelem sisane tawon liya. Kosek. Piye? Tawon kok resikan ya apa kowe tawon keramas ngono. Ora. Tegese ngene lho Mas, ora gelem sisane tawon liya nek wis ninggal madu ning kono tawon liyane ya emoh ning kono. Oh, nggih. Nggih no. Moko yen menungso nu malah golek sisa-sisa niku. Mboten. Ya ora, ya terus aja digebyah-uyah ngono. Niki wong bab segi positif. Bakene seneng-seneng. Golek sisa wae sing gratis. Nggih niki nderek syukur. Nggih. Nggih niki lagi niki nuwun sewu sak umur-umur weruh Balai Desa duwe pendopo nu nembe dompol niki. Kelase wis kabupaten nek niku pendapane. Wis ora balai desa nggih. Wah, jan niku upama dikelompok ragate niku le. Lah niki wis trep lho Mas. Kantor ngedep pendopo lah sing dienggo wayangan iki diupamake kaya alun-alun. Lho nggih to? Nggih. Lah niki ngeten niki kudune dikerepi wayangan lho Mas ngeten. Ya aja kerep-kerep ya juwarei tegese niku ya anut keperluan. Kula ajeng takon Pak Kuntadi niku pun pinten periode niki? Nek mboten klitu 2 periode. Kamangka berakhirnya tahun 2019. Ketinggalan kok ngoten nggih. Wah lah iki sing repot niku sing abot sing ganti le Mas. Ngoten ya Mas. Agar lurah utawa kepala desa nu prestasine menanjak, niki mengke targete sing ganti harus di atas beliau yang diganti. Mula masyarakat harus jeli-jeli nanti kalau memilih kades yang akan datang. Oh nggih. Neng ya milih ora usah nganggo gontokan atau gesekan. Kaya sing mau diteriakan tetep guyub lan rukun. Tur dasare taun ngajeng niku para anapun warga nggih niku kabeh dicekoki pil. Pil apa iki? Ya pilpres taun ngarep. Nggih to? Pilek taun ngarep. Lho, kabeh niku ora mung gumantung kepiye oleh nawaitune aja nganti ora usah dadak nganggo gontokan, ora mung perkara beda kaos terus ora gelem luru-luruan niku ampun. Ya Mas. Ning nek kula percaya Mas, piyai mriki mesti ayem tentrem, kanane adem kaya awane. Ngoten nggih. Nggih no. Saniki kula takon sesuk lak mulai pilihan. Ya. Nggih ta? Niki apa bedane neng TPS karo neng omah? Lah ya genah beda. Pripun? Nek TPS niku ya tempat pemungutan suara, nek ngomah ki ya ning omah ya ngomahe dhewe kok. Sampean ora tahu meneliti kok. Bola-bali sampean ku melu pemilihan lak pun bola-bali to. Bedane neng TPS karo neng omah. Niku yen teng TPS ya milih sik lagi dicoblos. Dadi iso milih. Lagi nyoblos. Nek yen neng omah gelem ora gelem ya kuwi. Sing dipilih ya kudu kuwi ngoten karepe. Pokoke gelem ra gelem sing dicoblos ya kuwi. Iya. Mula beda-bedane makanya diberi kesempatan untuk memilih nggih kudu digunakake. Yen pancen bingung yen panjenengan seorang muslim nggih bengi salat rumiyin nyuwun petunjuk sapa sing apik lan cocok karo pilihane. Ning sing baku niki bali nderek syukur iki lho aku bola-bali menerjemahkan kene apa jeneng nggih ning gondompol ki rada mumet aku. Yo kan sampean wis kondang ngonceki jeneng daerah. Rumangsaku ki pikiranku kaya ora nglumpuk ya apa mergo kocak ning dalan ngono mau ya. Wis ora rasa dirembung sing ngrasa kaya wong pirang-pirang kok. Ning ya wong jenenge wong ki berusaha itu tetep. Nggih, ning kabeh niku nganggo proses. Aku tak terjemake per huruf. Per huruf jeneng
Dompol. D. D. Desa ini masuk kecamatan Kemediun. Kok Kemediun? Kene kecamatan ini Kemalang. Malang Kadoan Mas Mediun wae kok. Yo saya bingung penduduk. D iki desa ini masuk kecamatan Kemalang Kabupaten Klaten. Nggih. O Orang nomor 1 di desa ini Bapak Kutadi SPI. Nggih. Terus Lurahe kok Mas. nggih. M Malam hari ini tasakuran. P Pendoponya baru. O meneh. Oleh panitia digelar wayang kulit dalangnya Ki Bayu Waji. Terakhir L. Lawaknya Gareng Semarang. Sida ketut iki yo iki. Ora katan apa-apa kok eneng lho. Wah, kudu melu jagake nggo lebon kendaraan tek. Mula niki ngeten lho Mas, sampeyan ya mang mujekke. Sepisan panjenengan niku bibar kundur ngibadah haji tegese isih anget-angete. Nggih, nggih. Jadi wong ngudur ibadah haji ki kiwa tengene isih diamping-ampingi malaikat. Mula sampeyan mang ndongake. Lho. Waduh, konangan iki. Aku mare ora ngerti. Lho piye to? Yen jebul munggah haji ki sik didampingi malaikat loro. Nggih nek kundur saka munggah haji terus didampingi malaikat loro. Lah muga-muga sok nek malaikat kundur sampeyan ra katut. Dadi saya tetep iso Lambene ra enak. apa didongake apik kok. Dongake ra enak, kok dongake kok malaikat kondur kok ya aja ngono to Mas, kowe aja mujek-mujekke aku to. Mboten ora. Kowe ora seneng tak kancani apa piye? Bar Seneng. golek gareng liya kowe. Ora. Panitia wing ngengkeng njaluk gareng asli kok arep golek gareng KW. Wong Aduh. nggih kula dongake pendopo menika saged piguna mboten mawon kagem Pak Lurah lan punggawanipun ning Nggih. kagem masyarakat sedaya. Amin. Niki Nggih. kula upamake pendopo menika serbaguna. Nggih. Dadi dokoh istilahnya. Bakune untuk hal-hal yang positif. Nggih. Gitu Mas. Wong jenenge we pendopo, Mas. Apakah arti dari pendopo? Pen niku penting fungsinya. Nggih. Do kuwi dayane kuwi iso merbawani kantor kelurahan. Nggih. Terus po. Para masyarakat bisa nggunakake. Nggih. Dadi iki ora tertutup untuk kepentingan masyarakat. Nggih. Ngene iki lho. Ning ya kuwi Mas kudu melu ngopeni. Mbangun niku luwih napa niku tegese nggih Gampang. ora kok nggih ora tegese bangun ki pancen angel ning luwih angel yen ngopeni niku lho. Oh nggih, nggih. Nggih to? Ngopeni niku pancen angel tenan. Pancen ki leres niki mugi niki ngeten niki lak tasakuran to Mas. Nggih. Dadi tasakuran niku matur nuwun nih Mas. Apa Nggih. lho? Banyu putih. Oh iya. Piye tasakuran? Tasakuran kuwi tak terjemahke wong ora ketang sithik ya uthak-athik gathuk. Nggih. Ta. Ta kuwi tandane masyarakat kene kuwi isih imane kandel. Nggih. Jadi orang yang imannya tebal, jangankan kok diberi rezeki, Dikasih cobaan pun dikasih cobaan pun tetap bersyukur karena Allah mencoba makhluknya tidak akan melebihi kapasitasnya. leres. Jadi wong sing imane kandel ki ya masyarakat dompol kene iki. Nggih. Ciri-cirine gampang kok. Ciri-cirine apa, Mas? Yen wong sing imane kandel kaya sing tak omongke mau, Nggih. selalu bersyukur Selalu bersyukur nggih terjadi. apapun yang terjadi. Kalau imannya tipis, Nggih. kuwi lanang wedok ya ketok. Eneng bedane. Yen lanang kuwi wong lanang imane tipis, kuwi Ya. semakin kaya semakin nakal. Kuwi wong lanang sing imane tipis. Tipis. Semakin kaya, Semakin semakin nakal. nakal. Nek wong wedok sing imane tipis, Semakin nakal semakin kaya. kuwi titikane ya. Wis ora Nggih. ora perlu aku kakean teori, sok kapan-kapan tak jak tak dudui wis pokoke. Dudu ya apa? Ya kuwi Wong mau sing tipis-tipis iki mau. sing tipis-tipis. Niku wau Semoga niku wau ta. Terus sahnya kalau diketahui oleh orang banyak syukuran ki ora kena meneng-menengan ya ngene iki kudu kabeh do ngerti. Nggih.
Nggih, terus kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan yang namanya tirakatan. Kaya malam ini kan tirakatan, melek bengi nyenyuwun karo nonton wayang. Leres. Terus anugerah dari Allah yang tetap dinanti-nanti. Amin. Dadi nyenyuwun ki ya tetep placere ana ing dhuwur marang Gusti kang murbeng dumati. Jan, kundur haji saya meletik mripate anu pikirane kok mripate. Penggalihe saya lantip. Kowe angger kancane pinter ketoke ra lila. Lila Mas. Ora ana wong pinter kok meletik matane iki. Mboten kleru. Aku arep ngomong ngono kok rumangsaku le sia-sia. Mula niki karben afdol, ayo niki tetembangan yang bernapaskan agama Islam kangge mangayu bagya anggenipun sami tasakuran. Pikantuk syafaat saking Gusti Kang Nyipta jagat. Amin. Mugi-mugi Nika wonten nawala katur Mbak Cangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun bawa sekar dandang gula kalih pada dipun dawuhaken sriuning kalajengaken pepiling. Oh nggih. Cakepanipun dandang gula ngandhap menika ingkang nyekar mbok bilih wonten panjenenganipun Bapak Jumarno sarjana sosial nggih. Menawi mboten wonten kula nyuwun wiraswanten kemawon menapa sederek. Oh, menapa Mas Gareng saking Semarang nggih. Saking Mas Thohir Bumiarjo nuwun. Aku tetep ora percaya karo kowe. Piye ta ki? Kata-katamu sing keri iki tambah. Ya, diwaos dhewe. Ndak dikira anu aku. Ya. Menawi mboten wonten kula nyuwun sedekah saking Wiraswara. Menapa sederek Gareng. Lah. Gareng Semarang. Menika wonten titipan narta 200 kagem Mas Gareng saking kula Pak M Thohir Bumiarjo nuwun. Nggih, 200.000. Iki tertulis ning kene. Iya. Kowe ora iso ngeyel kowe. Kok sik. Nah. Ning niku diaturi sik enten mboten piyayine Pak Jumarno niku. Pak Jum. Ayo. Jum. Nek Pak Jumarno ora ana, Wira Swara. Lah, Wira Swarane eneng. Apa ki mesti dadi wekmu? Lho. Sik. Wira Swarane enek. Ayo. Wira Swara eneng. Bengi iki apa wetonmu ya? Lah pripun Mas? Kok utilmu metu? Loh, niku aku mau ngamanah kok. Mun amanah wong ya wis ora apa-apa, ora masalah sing penting iki ngladeni Pak Jum. Oh, lah niki wah, iki kajenge Pak Jum mawon. Nah, gandeng Pak Jum lagi anu masuk kandang, wis ora itu sapa-sapa. Wis. Ya ora apa-apa. Aku mbok gawe-gaweke ngene iki ora masalah. Aku trimo, ora mbok kei dhuwit iki trimo, ning sing ora trimo iki Pak Camat. Ngopo kok Pak Camat dikatut-katutke? Kawiteno aku mbok gawe-gaweke kok wong jeneng ning luwih becik ya ngene iki, mending piyayi kene. Mergo ngetokake yen kene iki piyayine do budaya. Oh nggih, saestu. Mila kula sampun kula aturaken to Mas. Ketoprak wiwit ketoprak bocah dewasa nganti sesepuh. Mriki niku komplit. Panjenenganing Pak Lurah niku kabeh budaya diayomi, diurip-urip. Ora budaya tok sing diayomi. Lah terus Bu Agus, Bu Eri, Bu Joko ya diayomi. Ora jeneng wong. Lah kabudayan kuwi lho, kabudayan kesenian. Masih cetha kabudayan kok budaya. Nggih. Pak asma Pak Jumarno. Jumarno. Nuwun sewu wonten mriki minangka menapa Rama? Oh, kula nggih mung kancane Mas Kuntadi. Karo rumiyin kula sareng-sareng kepala desa. Nggih. Sakmenika sampun purna. Alhamdulillah sampun merdeka. Merdeka. Nggih, nuwun sewu menika mboten kula kok nami ngengken mboten no pundutan nggih Bapak. Nggih. Nika kasebat Bapak Haji Jumarno Esos. Oh, nggih, matur Pak Gareng. Nggih, niki dandang gula ingkang pundi ingkang pun kersakaken. Ingkang sriuning napa pepiling napa menawi kepareng salah setunggal dandang gendhis rumiyin dandang gula mangke dipun dawaken pepiling. Nah, pun nggih, napa? dipun dum. Napa pun terserah panjenengan ingkang remen ingkang pundi? Napa remene ninggali kula nggih kena. Lah ya tekan kono to.
Gampil mangke masalah ninggali nggih nderek Oh, mawon. Pak Jumarno iki wonge berbudi bawa leksana. Bakale tok tukon banyu Mas Gareng. Pak, ingkang pundi? Ngersakaken ingkang pundi? Nggih dandang kula apalanipun ngasta piyambak nggih. Menika wonten syaratanipun. Oh, lah kok wah, Oh, sik to. sing digawa ki duwite wae apalane gawa rene. Wong kowe iki ora nembang kok nyekelki. Oh, lagi ngono. Kaya iso-iso nembang wae kowe iki. Janar tak kei 200. Oh, ya aja ngono to yo. Monggo salah setunggal, Ingkang monggo pundi, dandang Pak? kula ingkang pundi. Oh, ngrumpaka menika nggih. Nggih, Ngrumpaka. nggih. Mangke sak sampunipun Pak Jumarno, Mas Gareng, Nggih. mau tidak mau mangke Pak Lurah tak aturi pinarak Oh mungkal. nggih. Nggih. Monggo dipun aturaken mriyen Bapak Jumarno. Nggih. Nggih Mas Bayu. Lajeng mawon. Nggih, monggo. Desa Dompol ing dalu puniki nguri-uri kabudayan Jawa. Jane swantenipun pun kaya dalang lho, Pak. Pun kaya nggih. Saestu Ini napa muga-muga udah dalang kerusuhan. mboten saestu modulasi kados dalang napa dalange ganti jenengan mawon. Jenengan iki. Ya. Wis kadung rambut ide tok. Anu. Ringgit wacucal warnane Wayang kulit nggih. ngresmekke pandopanipun palit disa Dompol sayekti mugi kalis ing rubeda Amin. ayem tentrem Ayem tentrem rakyat kok akeh men Pak. Tentrem rakyatipun. Dadi mboten kakehan banget. Perangkate muda. Berangkate muda-muda lurahipun asmane bapakku tadi pantes diajung jempol. Tepuk tangan kagem Bapak Jumarno, Bapak Ibu. Nggih. Niki, Matur sembah Bapak nuwun. iki wis pinter, Nggih. wis iso nembang, wis ngerti Nggih. nembang lan Nggih. basis nembang. Nggih. Iki cakepane kepunjulen lho langsung dipungkes. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Wah. mungkin Matur nderek- sembah nggih, nuwun. nderek mangayu bagya, Nggih. mugi saestu lestantun rahayu. Amin. Niki kula nggih dikancan kali Pak Darmadi. Kula anggota DPR di Kabupaten Klaten. Nggih. Pak. Saking PKB Mas Darmadi saking PAN. Mugi mangayu bagya, Nggih. mugi rahayu satelasipun. Amin, Nggih. amin, Matur amin. sembah nuwun Bapak Nggih. Jumarno. Monggo menika pancen dangu boten kepanggih. Dados menapa-menapa menika Allah labene iki jan. Oleh Nuwun sewu lho Pak, pancen anu si Bayunu juweh kok Pak. Wong anu nuwun sewu wah kula nu dadi malah pekewo ngaten. Saestu lho Pak wong jenenge walah dadak ditambahi barang ngopo. wis sida kena jebakan Batman iki. Wong kok ya ora mau. Piye lho. Allah. Aku lalu dadi rasane ku kok pripun ngoten lho Pak. Kok ora ndang aku ngene. Mau ya. Pokoke entene mung niki muga-muga berkah ngoten Wah, mawon. amin. Wah, mugi panjang yus. Walah. Pun, pun mangke kesan langsung Pak Lurah kula lagi Nggih, mandang. nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Matur nuwun Pak wabarakatuh. Jumari. Waduh, Yayi kok wasis ganteng. Allah. Labene lunyu iki lho. Wale Ayo bet, wis watahe manungsa, endi sing kerejeken mesti ya ngono kuwi wong mensyukuri rezeki kok diseneni.
Nggih, wis. Anu sing pepeling Mbak Eka sih, Mbak Eka. Rene Mbak Eka. Wah, gawat iki. Ngopo kok terus gage-gage ndelikke iki? Ah, nyekel duit cedhake mak lampir bablas iki. Wong kok le semelang ora. Ora semelang piye wong kuwi kuwi kaceke mung lanang karo wedok kelakuane padha aku. Nah, alhamdulillah Mbak Eka ya longgar, nggih. Kowe kok longgar iki? Wektune niku lho. Lah, wektune. Iso nuwuni dawuh. Nganggo wektu, Mbak Mbak Eka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan iso nembang pepeling ora? Saged. Ya, 200, Alhamdulillah. Jangan yo ngene iki lho. Oke. Rezeki matur nuwun saestu lho Mas kon niku nembe dugi Iya. kok ya diparingaken iki. Amin. Dan jenengan niku muga-muga. Ora gumun. Watake dalangi ngono anggar karo wong wedok lomone ra umum. Lah karo kowe ora lomo. Ora lomo piye? Karo kowe ra yo nyanyah to. Karo kowe yo saksok to. Saksok iki tegese ngekeki. Iya. Sing diakei sapa? Awakmu ki mau lho. Aku saksok piye? Ngekeki kowe ngono? Ora dalange iki lho karo awakmu ra yo. Lek ngekeki endi wong templeke kudu ditarik meneh kok. Kekno lah, kekno 100, kekno. Nah. Nah, Ki lilo lamun ki lamun. lilo lho, lilo. Ora digetun lho ki. Ora. Ngono kuwi kok ngelokne Eka, nggih duduk, pripun? duduk. Oh nggih, matur nuwun. Gen ditembake kabeh. Duduk. Nah. Yo, ngrungokke Mas Gareng nembang nggih. Pepeling bablas Rihuning. Oke, siap. Ya aja ngono to yu. Lah kuwi panyuwune kuwi kok. Mosok Jarene njaluk duit kuwi. Masa rom- Dalange ya lomo lho kok mboloke pelit. 200 Lah kok dikeki lho. 200 sama. 200 kuwi ya duit dikeki. ya duit nyari duit 200 sameng-ameng nyawa. Lah kok emang nyawa piye? Lagu loro ora apal kabeh kok. Ya. Ya Ya wis. wis, nah. Gelem ora? Wis ki go kowe. Yakin? 200 go kowe mung welingku siji. Apa? Kok lawange aja dikunci ya. Lah ngapa? Areng apa? Lah ya dikunci apa iso mlebu omah? Oh iya. Aku mau ngelingke. Yo, Mbak Eka diaturke Sulis pepeling. Nggih. Mangga. Yo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan hukum manjang wayahe sembayang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi sagaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqamah lan sing tumaminah luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar salat sayekti ngadoske tindak mungkar maghrib anisa jam keping prayogane ditambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelok sampeyan salah Oh, irama seger, mangga. Pas tembang kur. Nggih. Yes,
dipun aturaken lagon Nggih, pepiling. sampun. Mbak Eka rak ya sehat waras ta? Alhamdulillah sehat. Nggih, matur nuwun ya Mbak kalih Pak Kepala Desa. Nggih. Pun nimbali kula panjenengan Mas Gareng. Nggih. Nderek ngestreni tasakuran pendopo. Piye Mbak Eka komentarmu pendopo sing hebate kaya ngono? Lah nggih pendopone gede banget, cagake gede-gede tur bermanfaat bagi masyarakat. Amin. Iki cagake kayu apa, Cor? Cor. Sawetara enek sing kayu enten sing cor. Mengari gumantung napa niku situasi gitu. Nggih, nek yen pancen yen kayu yen ora kayu sing apik tenan ya malah engko Bilaeni nggih. bilaene. Ya saiki modele cor ya cor. Nggih. Wong kene nggone pasir. Oh nggih. Nggon pasir dadi yen ngecor barang kuwi gampang. Dadi upama umurno luwih dawa. Ngaten ya Mas, Mergo umpama cocok. kepengin gen ketok kayu ya engko ditutupi Terus ukir. mangsane iki nek omongan ya terus entuk senden ngono iki. Lah ngene iki nek ambune iki wangi lho, ambune iki sangseng e. Lah kuwi sing salah ki irungmu. Lho kok salah piye? Wong ngerti mabuk mbok sedot. Ya Kudune wis. mbok lepeh. Sesuk tak kei cara Mas Gareng ben ora mambu. Apa, Mas? Dikai kopi. Di kopi apa di kapur barus. Wis genah ora mambu. Mangsamu mayit. Mesti salah tompo nek karena aku mesti salah tompo terus. Dikei rahasia ben ora Ben ora mambu lho. kok. Aku tak titeni. Iya. Bayu ki angger dalang Hah? wis lunas omongane nyelekit terus. Aku gedeng piye Kak kabare? Alhamdulillah kabarku pek li le. Pek. Omongan ra cetok. Kok ora cetha piye? Bahasa gaul ki yang ngono kuwi lek. Kabare piye? Maksudane? Pek li. Kuwi apa kuwi? Apik sekali. Oh, apik sekali. Oh, disingkat to. Singkat iki aja very koloso. Oh, Pekli. Apik sekali. Apik. Mas Gareng kabare piye? Penget Lah. Ki apa? Nah? apik banget. Oh iya. Nek aku pek de. Sopo neh kowe? Apik Pak De. Oh iya. Wong senengane kok marahi Wong jenenge iki sing diarani Eka kuwi penyanyi ya sinden ya. nggih. Wis tur penampilane merbawani, Mas. Nggih. Dadi- Tegese iso ngadi busana. Ngadi busana merbawani begitu Eka ngadeg ning kene, lho segone metu. Ki mergo prabawane leh ku ngadeg le. Mergo ngrejekeni kan. Ngerjekeni mula cobain-bain. Mulane nang kene kan diwe sandang badok le. Sandang pangan. Nang kene nek gone Ah. nyong kan sandang badok. Sik. Iki men ora selip. Mula dikenalke sik. Jane asline iki ngendi? Kok kene karo kanang nyong Rika kuwi piye bingung. Asline ngendi? Mbak Eka asline piye ngendi? Kebumen. Oh, Kebumen, Nggih. basa ngapak. Pak. Lah Nggih, kene nggih. teng mriki niku kula teng mriki rak diparingi apa sandang badok saking Pak Lurah. Wah, Terus jane. Nek cara kene sandang pangan, ngono. nggih, nggih kula sandang badok. Wah, Kayak wis, dadi Jan. badokane lek ganes tekan dadi badok le. Ya, aja gelo. Ciriwanci lewa gelo mati. Tak jokotna apa kepriwe tak kancengi nang kene. Kowe iki omong apa wae aku ra mudeng kok. Kalau badokane kan wis tekan. Mbak Eka, Nggih. nek badok iki nek kene iki kasar. Kenapa nggih? Iya. Mungkin nek kene iki paling wong maem wis klebu anu lumrah kok maem utawa mangan ngono. Badok ki bangsa buta. Lah, badok kuwi ngono. Ya wis, anu, datang mriki napa? Pangan. Pangan. Panganane tak ancengi nang kene ya, Lek. Saiki wis bingung kene iki. Kowe ngomongi mbok aku sing mudeng kok, Kak. Ana panganan kok diancengi iki. Ki lho nyang arep jikutna panganane. Engko tak ancengna nang kene. Kok Sik ta kuwi piye ta karep? tegese apa tak ancengi iki? Diladekke apa piye? Dicepakne. Dicepakna, dicepakke diladekke. Masa dicepake kok dadak dianceng. Lah nek gone nyong ki bahasane dicepakne iki diancengi. Lha iki lho ngene iki lho. Ambak-ambak aku ki jane yo arep nesu ning wong iki kasanah budaya. Iya. Perbendaraan dan kekayaan Indonesia yo ora kena nesu. Nggih. Siji nggon siji cara logate we beda. Wis kono, anceng ngono.
Tapi teno. Rika arep badhok temenan tak jiotna. Tak jiotna. Pantine nyambut gawe ora. Nyambut gawe. Nyambut gawe profesional, konsentrasi. Mengko. Mengko. Mengko kok mengko. Mengko mak amane Mas Gareng, jatahe Mas Gareng mak wis dicawiske karo Pak Lurah bareng. Ya. Oh lah wau nganu Pak Lurah pun nyiapke kembang menyanteng mriko niku. Oh lah mbok menawa kuwi dienggo dienggo aroma nggih. Nek darane Mas Gareng wis disiapke karo panitia. Oh, sego, sambel goreng, sate, sayur, teh, kopi dadekke sak kresek. Komplit lho. Komplit apa wong turan kok komplit. Neson. Ora nesu wong aku ning kene teko wis diwigatake. Lah teka maning lek, teka maning. Teko sego kok marning. Teka maning. Teko meneh karepe teka maning. Tak kira sing teko marning. Ora saudur. Ayo iki gen kahanane saya ayem tentrem, Pak Lurah diaturi pinarak. Pak Lurah. Nah, ayo. Pak Lurah, tamu kehormatan. Pak Lurah, mboten ngirangi kamardikan. Monggo, bapakku tadi. Nyuwun wedalipun, Mbah. Mataram, monggo mataram. Yo. Yo. Ngetan bali ngulon apa setiane kelakon ono ono Monggo Pak Lurah. Mas Gareng. dan Cara wayang panjenengane Pak Muntadi iki Baladewa. Tegas. Ya ora galak lho, ning tegas. Tegas. Nggih. Pak Lurah, anu jumeneng riyen, Pak. Kaki lah, Bu. Wah iki. Wes matamu Ngapa ta, Lek? Aku kira ya menghormati Lah, Pak wong Lurah. piyayi wis Kok liyane do ngadeg kok, Pak. iki piye wis ateng Umpono. wah iki sing marai ora cair ngene iki lho rambune celok-celok. Niki pun jumeneng. Umpon ta, Pak? Nggih, pancen mung sementen niki. Umpon pal Pak niki. Nggih. Pak Lurah badhe lapor Nggih. kalau wau Pak Jumari tindak mriki pun Pak Jumarno, Jumarno. ya Pak Jumarno pun Lancang. pun tindak mriki pun ninggali 2 amplop. Kula namung laporan lho Pak Lurah. Niku mau Pak Jumarno niku mantan lurah, mantan wae 2 amplop. Lah sing aktif piro iki? Lah sing aktif genah wis nimbali no kok. Oh, kowe lancang Sing Lek. aktif niku sedasa amplop pun Lah. mang tampi. Lah. Amin. Amin. Kuwi jatah ibu-ibu. Matur Ibu-ibu nuwun, sesuk Pak. ditagih Mas Gareng. Mas Gareng wis nampa 10 amplop kok Pak Kuntadi. Apa ana gareng tanggapan kok tombok yo. Pak Lurah. Nggih. Pangapunten mboten jeneng kula nguyahi segara mboten ning kula Nggih. pancen napa wontenipun mboten jeneng ngalem pendopo panjenengan luar biasa. Amin. Menika konstruksi beton, dibungkus kayu kalih jati. poge. Iya. Nun, Di- tak kira dibungkus. tak kira beton tengah poge. Oh, Ora beton. Niku beton gori. Tegese niku jerone beton ning diblebet jati. Jati blura. Loh, jati kuwi mbluro. Lah kok Bluro. sisan ngoten kok dadak blebet jati bluro niku pun luar biasa lho, Pak. Oh, niku mengke kakean nek jati kabeh. Dadi jerone beton mawon. Oke, mungkin jati kabeh ora sida wayangan gitu ku Nah, jati nggih. tok nggih, Pak. Bener. Nah, makane niku Ning mulo. napa mawon materine kula mboten jeneng ngelem malih menika luar biasa kanggene kantor desa penjenengan. Amin. Hebatnya lagi Mas Gareng. Nggih. Beliau tidak mau mengatasnamakan pribadi. Niku Nggih. pendopo desa. Leres. Oh, Nggih. nggih ta hebatnya sih.
Mugi-mugi mengke manfaat kagem warga Ndombol kusipun lan sekitaripun. Nah niki Amin. kula Amin. cethake Pak, kula cethake sisan. Pripun? Upami enten masyarakat sing gadah damel ginakaken pendopo. Minten. Niki murih cetha transparan Nggih, Pak. kula jawab nggih. Nggih, lah niki. Dereng dugi mriku. Wah. Lah nembe bar diresmekke. Oh, dadi dereng diitung. Dereng. Ah, sing duwe gawe mohon ditunda dulu nggih. Kok ditunda piye? Ngenteni itung. Ning prinsip Mas Gareng tidak akan memberatkan masyarakat. Oh, mboten. Lajeng Dana yang masuk itu demi kelestarian pendopo dinggo ngopeni, nggo resik-resik, Nah, dinggo ngopeni. lajeng kula kepengin ngerti wong gandeng kula niku tiyang Semarang, Pak. Nggih. Dananipun saking pundi? Menika saking PAD pendapatan asli desa. Masya Allah. Saestu no? Nggih saestu mboten tau ngapusi. Tepuk tangan untuk warga Ndombol. Pendapatan asli desa. Saya iki nuwun sewu lho Ki. Aku jeneng ora banding-bandingke. Kene PAD iso gawe pendopo kok ngono. Nggih. Gunahku ku gawe pos kamling ora dadi-dadi. Ah, nggo nami wonge util-util kok. Loh, Ada kula hotel kok. niki ngeten lho Mas, panjenengane Pak Kuntadi niku piyai sing amanah, nggih ta? Ewadene entuk dana gelontoran saka pusat niku kabeh dirembuk bebarengan. Iki lho nek dana semene arep nggo apa? Diumumke. Nggih, nggih. Nggih. Panjenengan. Niki luar biasa sekali lagi saya hormat dan salut panjenengan. Makanya saya tadi bilang, iki sing abot engko sing ganti beliau. Ya duwe lurah, duwe kepala desa prestasine kaya ngene iki kok lek ganti ya kudune suwe luwih saka. Lah ngeten Pak. Panjenengan prestasi oke, masa kerja dalam arti sudah 2 periode. Nggih. Ditresnani masyarakat, kelebihannya banyak. Lah sakniki sing kula tes kelebihan sing dereng kula ngerti. Nang nembang, Pak. Weh, lah iki. Nggih. Namung kula menika wonten pepunden mriku. Lah, iki Kula ki- purun nembang ning Nggih. ajeng kula suwun minggah mriki. Niki mboten- Bapak Camat kalian Bapak Darmati DPRD. Niki mboten ngancani. mboten dalam rangka Indokusumo to, Pak. Oh mboten. Nggih. Mboten. Ora. Menawi ngaten katuran pinarak wonten Nggih, niki. Bapak Camat. Camat, Bapak kalian Camat. Bapak Darmati. Bapak Darmadi. Darmadi. Monggo. Mataram. Ae ngopo to tak-tok pisan iki. Nggih, Aku kok menika sutradara ketoprak. Bapak Camat Kemalang, Nggih, Bapak Bapak Camat Kustiono. Kemalang. Nggih. Menika wonten Pak Darmadi SPD, anggota DPRD Kabupaten Klaten. Oh nggih. Menika wau saya Pak Jumarno. Oh nggih Bapak Jumarno. Niki Pak Darmadi nggih anggota legislatif wonten Ya. ing Klaten. Wonten Kadipaten Klaten. Sedaya kita undang sebenarnya. Janipun. Nggih, sedaya kita undang rawuh kalih menika. Nggih mboten napa-napa Nggih. ingkang baku pangestu. Nuwun sewu kula badhe nyuwun komentaripun Pak Camat menika. Menawi Pak Camat nuwun sewu dalu menika. Ngaten mika to Pak Camat. Menawi Pak Camat mirsani Eka nu komentaripun Hubungane iki apa? Pendopo karo Eka iki lho. Lho yen ngene iki, Sekedap Pak. Mas Gareng, Dalem. Mas Bayu, Mas Nggih, Bayu dawuh. Haji. Dalem. Ini luar biasa Pancen penontonnya. nika wonten luar Pak, menawi wonten Basah jero. wae. Kok iso wonten luar iki lho. Lah nek jero Penontonnya rasa sebanyak ini kula gelo, Pak. napa Pak? Ibu Bupati dek wau enten barengan. Oh, Ibu wonten Bupati sak acara. menika wonten nggih. wedi, dalangipun mantep. Oh nggih menika haulipun Nggih, nggih. Kinarto Sabdo. Nggih. Oh, wonten Terus wedi. ngeten Mas Gareng, Dalem Bapak. dek wau kan kula rada
gelo. Nggih. Jenengan dalane elek. Ya niki sing kula Jangan khawatir nih, kangge warga nanti 2019 insyaallah menawi ndompol wayangan dalane mengke sampun sae. Amin, tepuk tangan dulu. Amin. Wis aja tepuk tangan sing dalane apik, wayangan yo nek nganggo gareng nek ora. Pak pun cethakaken, Pak. Ya wis dipenggalih keri, sing penting dalane iki alus sik. Ning saestu le Pak, janji adalah hutan le Pak nggih. Kula entosi le, kula mengke mriki melih dalan kedah halus. Lah carane piye kok aku iso tekan kene? Jenengan nundang melih Pak niku kula. Ya, mengke nek wis dalane alus, engko nimbali Mas Gareng, kon joget sak dawane dalan kuwi. Ya ora ana to entuk dhuwit terus semper iki ora ana. Ning nuwun sewu Pak, niki panjenengan ngendika ngaten kula nggih nganu niki istilahipun nanjihaken dateng mergo anggaran nol ingkang ngedok anggota dewan kados pundi Pak Darmadi. Wah, monggo Pak Darmadi niki Pak Darmadi wonten, Pak Jumano wonten. Masawu ya pembawa acara sekalian. Pak Darmadi kok. Ngaten Mas Gareng. Nggih Pak Dar. Panjenengan nggih pegawai negeri jadi yang ngerti mekanisme. Aceh. Wow. Menika pegawai negeri, Pak. Nggih, badhe pensiun, Pak. Kejoke pensiun radi ACC. Ampun ngatur mboten Nggih. konangan. Menika berkat perjuangan kanca-kanca termasuk kalau wau Pak Jumarno Nggih. kalian kanca-kanca alhamdulillah jalur menika mangke insyaallah sampun saged nggathuk 2019 sing elek wae lho ya. Alhamdulillah. Kula nate badhe di demo masyarakat Ndompol Nggih. mergi napa anggaran sampun cemepak nggih to. Nggih. Ruas jalan menika Pasar Kembang Ndompol. Nggih. Ananging mriki niki dereng diliwati terus mawon. Dilumpati mawon. Terus kalau wingi kita perjuangaken supados pembangunan margi ingkang beton menika diwiwiti saka dhuwur medun. Nah, ngaten. Alhamdulillah. Insyaallah mangke kalau wau dipun aturaken Pak Camat benjang 2019 sampun saged gathuk Dados terrealisasi. Matur nuwun. Amin. Mugi Matur nuwun Pak Darmadi. Tepuk tangan iki nggak disaksikan warga Ndompol dan sekecamatan Kemalang. ini Matur nuwun. lajeng ngaten Mbak Terus pundi, Pak Dar? Mas Kun tadi menika mbok pilih satu-satunya kepala desa nek Pak Camat ya jujur lho nggih. nggih. Ini terbaik dalam mengemban tugas. Oh, ngaten. Baik di Kecamatan Kemalang maupun di Klaten. Ngaten nggih. Nggih. Prestasinipun. Bisa dilihat dari menapa pengelolaan manajemen Nggih. gitu. PAD Termasuk menapa program-programipun sedaya sami kaleksanan. Amin. Mila kalau mau panjenengan ngendika sesuk golek gantine mesti angel. Leres, Pak. Leres. Gandeng angel ya wis bablaske sisan sesuk. Lho saged, Pak? Nggih. Lho kula setuju. Sisan bablaske periode yang ketiga. Kula setuju. Kula Amin, kan amin. Kali Mesti ngijabahi. kali kepala desa sing seneng wayangan kula dukung. Niki mboten ateges kampanye gitu. Mereka gandeng kita kan tahu daripada ya kangelan golek sing Tur mengke malah nggih. milih-milih kepilih seperti cari kucing dalam karung. Nggih, untuk kucing sekalian nanti rembes. kan nyiapaken kader ingkang badhe dateng menika to. Nggih, amin. Nggih, Matur nuwun, nggih. Pak. Amin mugi Gusti ngijabahi pembangunan jalan terrealisasi. Insyaallah mangke Pak Muntadi saged ngayomi warga Ndompol malih. Nambah nggih Pak Bayu. Monggo. Ya. Monggo. Kula nyuwun tulung warga Ndompol khususipun Kemalang pada umumnya. Nggih, Pak. Lah niki kan enten pemilihan BPD sampai bulan Desember. Ini kebetulan kecamatan sekabupaten Klaten punya hajat pemilihan BPD, terus dilajengaken bulan Maret nanti pemilihan kepala desa. Alhamdulillah untuk kecamatan Kemalang ini ada 13 kepala desa yang pilihan ada 11. Nyuwun tulung nanti Pak Supados podo rukun. Amin. Amin. Berbeda itu biasa dalam demokrasi. Nggih. Ning tetep mengke nggih tracere nyawiji dadi siji NKRI. Nggih kebutuhan sing abadi aja nganti dikalahke karo kebutuhan sesaat 5 tahunan lan liyane. Amin. Nggih, monggo sakniki ayo Mas Gareng arep anu Ini ngicipi Gose Pak Lurah.
Pak Lurah badhe nyanyi napa? Nek nyawer mengke Pak Lurah Pak nggih. Ngeten Pak, kula bagi kerja nggih. Wah, walah. Dadi apa ngono bagi kerja iki lho. Timbangane rebutan. Piye? Pak Lurah nyanyi, Pak Camat nari, Pak Darmadi ninggali. Lho, piye? Nggih, usulku. Nggih kula cocok niku. Wah, wis malah ditutupi karo Pak Lurah. Monggo niki warga penonton ini. Pak Lurah menyanyi napa bawa dandang gula napa diwalik? Pak Lurah dandang gula napa nyanyi? Camate sing nyanyi, kula manut. Lah niki Pak Darmadi napa? Pak Darmadi sing ninggali. Kula ngancani mawon. Wah, menang. Menawi kepareng kula nyuwun Pak Lurah ingkang bawa. Nah, monggo monggo. Nggih, mengke Bapak Camat mbun sumangga kersa. Nggih. Pun Pak Camat napa? Sekendak panjenengan mawon. Nggih, matur nuwun. Nggih, mengke ndak kelimput nggih. Mas Bayu kula aturaken bilih saderengipun kawula dandang gula menika judulipun kula pengen ngenalaken wilayah Ndompol mriki. Ah niki ngentaken. Nggih. Gajah Praja Milangkori. Nggih, dandang gula hangengingi Ndompol mriki. Nggih. Bilih bulan ngajeng nggih tanggal 6 nggih kula ugi badhe nggelar pengajian kula kolaborasi antawisipun kerawitan kalian Hadroh dalam rangka pelepasan jamaah umroh gratis 5 orang. Tepuk tangan kagem Pak Lurah. Aduh. Nggih niku mengke cocok jumbuh kalian program pembangunan fisik, mental, spiritual. Amin. Nggih, amin. Nuwun pangestunipun. Nggih, kita awiti. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Jajah desa Tepuk tangannya pundi? Mewah milang kori. Mas Gareng. Apa? Piye? Ngene iki kowe dalang ning kene ora usah nggawa wira swara, Pak Lurah wis cukup. Mboten, mungkin ndak. Suarane pleng teng laras ngoten kok. Monggo, Pak, lanjut. Desa Ndompol 11 dukuhan. 11 dukuhan nggih. Dumadi 19 RT. Mong 8 RW nipun. Kempal nunggal dadi sawiji ing dukuh Candi Rejo kantor desa nipun Ndompol Nadri Sumberjo ngemplak prayan Purworejo wates jedhes Purwosari ke Malang. Tepuk tangan sepisan malih para Pak Ibu. Wah, nggih niku wau Ndompol niku 11 dukuhan. 11 dukuh nggih. 19 RT 8 RW. Pak niki kula bola-bali teng desa teng pundi mawon enten dukuh. Dukuh niku yen kutha napa, Pak? Kampung. Kampung. Nggih. Dadi kaya ngen kula Kecamatan Pedurungan Lor, Kampung Arya Mukti niku dukuh. Dukuh. Oh, lan lagi dong niki yen ngeten iki. Nggih, matur sembah nuwun. Ah, badhe dipun lajengaken menapa lagunipun? Menika monggo mengke nyuwun lagu Mbak Eka mawon nggih. Oh, dereng gawe, Pak.
Dereng. Dereng enten lagu judule Mbak Eka dereng. Mboten. Sing tembang kuwi lho. Langganipun kula suwunaken Mbak Eka. Ngomong kok angel. Nggih. Kula seneng ngapek-ngapek niku lho. Nggih boten ngapake tok nggih sak rupane barang. Ya manusiawi to Mas Gareng. Lah ya mula jenenge gantar. Aku komentar ngono kuwi ya mergo aku manusia. Nggih. Nggih. Menapa langgamipun? Derek. Menapa? Derek mawon, derek. Nggih, apa Mbak Eka? Diaturke langgam apa? Siruning mau nggih? Nggih, siruning. Nggih. Monggo. Niki sing beksa Pak Camat. Kok Pak Camat beksa lho. Lho kok menawa yen kepengin arep nayup napa? Oh, Pak Camat Barung. Nggih, sesarengan anu. Sareng kalian Mbak Eka. Gentenan, duet. Pak Dar monggo. Jare kula ninggali mah. Oh, nggih, setuju. Walah. Setuju. Jare iki bangsa apa kae? Cukup nggih Mas Bayu? Nggih. Sampun diterasaken. Monggo. Nggih, yuk Mbak Eka, monggo. Monggo Mina. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken Pak Lurah menika. Sriuning nggih. Mas Bayu. Dawuh Pak Camat. Gegandengen nika Pak Darmadi niki badhe tawang ana lintang nggih. Nggih. Lah kula ki Jawa ki lagi ajar, Pak. Oh nggih. Kula tak mandhap ngrencang wonten mriku. Lho, bari tak pundi? Asing teng pundi? Bareng-bareng. Ampun kesusung. Niki yen ning tawang. Nggih, lah menawi Pak Camat kepareng badhe dono swanten monggo. Saya mau mencoba dulu. Nggih. Sing rodok koplo, Pak. Menapa? Suket iki? Saged? Boleh. Biar rodok gayang sithik nggih. Ditokke lagu suket ceki. Teki. Dos pundi ini penonton siap. Joget. Sekali-kali rodok koplo sithik ngoten nggih. Maka diaturaken lagun suket teki. Nggih, ayo. Joget sama Pak Lurah.
bersama Pak Darmadi. Nggih. Monggo. Yuk, diaturke. Monggo, yuk. Biar rodok gayang sini. Balungan seru, Mas. Yo. Ah. Ayo Pak Camat ya. Oh ya wong kowe wis lali ora bakal bali. Ayo ya. Paribasan awak urip kali balung ilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ya iso ditunggu. Matur nuwun. Mbak Limbo. Dawuh. Lagi saiki aku menggeh-menggeh. Ya bisa ngikuti saya. Matur nuwun, monggo Pak Darmadi. Pak nuwun, Pak Camat, Pak Lurah. Ya Pak Darmadi ya urung. Iki mau sik tak senengi koplone kon sesuk prei. Sesuk Pak Darmadi dikancani mboten iki? Tetep dikancani. Dikancani, Pak. Oh, nggih. Jenengan kula kancani. Kula kancani Pak Darmadi monggo. Perlune mengko nek korban bareng sisa. Ya ampun ta. Aku usul entuk ora? Ora entuk. Ora kusik-kusik to. Mesti kisruh iku. Ora. Apa usul apa? Ki gadang iki lak wis do nyanyi. Nggih. Kabeh piyai iki do nyanyi, mau Pak Jum yo nyanyi. Sidanmu kon mulih wae piye iki? Ya aja ta. Ora ya. Tetep Ya Pak. siap. Napa niki lagune? Sing Menapa? laras nggih. Wah,
ngene iki lho, piyayi iki senengane laras ngene iki. Kentel iki. Walah. Kalau mau dhewe-dhewe kok. Pak Camat nyuwun yen ing Tawang ana lintang kula mbawa nggih. Oh nggih. Monggo. Waduh, jan pun terus kedah anu bawa setunggal-setunggal. Tegesipun mangke hukum ninggali hilang dengan sendirinya. Mila menika Mas Bayu. Nek kula ditinggal dhewe korban sendiri. Oh lah nggih mila leres. Tiwas leku joget kan. Monggo Pak Darwati. Yen ing Tawang. Yen ing Tawang ana lintang. Tepuk tangan Bapak Ibu. Suaranya Hebat kabeh. Klaten iki gudange seni iki aku wis ngerti ngene Pak Darmadi suarane apik. Mengke mboten ninggali Pak, tetep kula enteni lho Pak. Alah. Ya apa lho? Enek dhewe iki lho. Wis enek dhewe Mas. Apa? Iki lho. Wis enek dhewe iki rasa ndremis. Iki lho. Lah, kae lho. Iki kagem Mas Gareng. Ora percaya. Ya wis kok didum ibu-ibu. Nggih. Monggo. Cah ayu aku ngenteni marang mengko ing ang kosong. Nggih Mas, jengkoke persaja nyampleng tenan. Lah nyolong pethek jenengan. Padar. Katene pundi? Kok nyolong kethek to? Nyolong Pethek kok kethek. Oh ya Padar katene pundi? Mengke gak jojo sedulure Pak Anom Surata. Kancane Mas Bayu. Nggih, waduh alhamdulillah. Gareng iki pinter nglayu. Ngeten mon dereng cair-cair. Alah. Wis. Sun takon tani reki Laras pleng. Klaten lho lah tukang ngegoke cah Klaten ngene tok. Anu janji-janji ku eling sumedhot sing jas ingsun jos. Mas. Ora nyono ora Ah, ngira Pak Darmadi. Tepuk tangannya mana Mi? Tepuk tangannya mana ini penonton? Bayu kurang ajar. Sing kaget ora aku tok Pak Darmadi yo kaget. Kowe ora kepengin kaget rene yo. Mah kono kosong. iki aku dadi lali cakepane lho. Oh, diselani terus trimo niki. Nimas sing Nimas ingsun ninggali. alah. Nimas ingsun prasawa sineksenan bumi langit. Swara kok arume kok ngene. ben ngelemo terus. Ora tenan iki yen iki tulus batin aku tenan. Monggo. Dai sing jas ngenteni padang rembulan. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Buden kula. Bapak Darmadi. Rencana kuliah teng isi to, Pak? Mboten. Soantenipun kok sae napa derek grup karawitan? Lah wong piyai budaya kok Mas Gareng. Lho, lah ya mula aku takon genahe kok saestu kula. Kula sak kanca, Nggih. Pak Jum ugi, Pak Jumarno. Nggih. Kajawi dados wakilipun rakyat. Nggih, Bapak.
kita kagungan kewajiban nguri-uri kabudayaan. Leres. Mboten mung ayo-ayo kita nggih kedah dos pundi terjun mengembangkan seni budaya itu. Wah, hebat. Duwe wakil kaya ngeten iki kudu diwet-wet ngeten iki. Alhamdulillah Pak. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, alhamdulillah sampun nembang swantenipun sae, nembangipun sampun. Nggih, matur sembah nuwun Pak Darmadi. Monggo matur nuwun. Wong kadang mangke dipun dawaken lelagon ingkang radi seger malih. Sampun ngantos midhangetaken ucehipun manuk. Nggih, wilujeng lenggah. Pak Camat, dereken lho, Pak. Walah. Wis. Pak. Walah. Gombal amoh. Pak Camat, dereken lho, Pak Camat. Walah iya ya. Pas dadi jerekke wae jane nang ngendi? Aku semulaken Pak Camat kul tekan bareng lungguh terus lali. Oh, pokok setengah. Lah mau Pak Camat apa yo maringi? Pak Camat maringi. Mbok sumpah urung deh. Walah. Jalo. Jalo. Ora ono ngemis kok nyerang ora ono. Lah wet mawi ya. Ora, tenan asli aku bukannya saya apa-apa basa-basi ndak. Saya setelah mendengarkan beliau-beliau nembang ini ikut haru. Jadi pejabat-pejabat Klaten ternyata juga ngurungkepi budaya. Oh, saestu. Ora mung teoritis bahkan praktektis. Wong seniman besar kowe kabeh saka Klaten kok. Nah, almarhum Kinarto Sabdo. Ah, nggih ta. Wis contone, wis kurang. Kok arep nang endi dalang ki mesti ya saka Klaten. Ki Anom Surata. Nggih, Ki Sudarman Gonto Darsono arep lenggah ning Dung Banting Sragen ning ya Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Yo, dibacut nggih. Jebul kae kang dak anti. Matur sembah nuwun sawetawis satur panglipur Mas Gareng nawala sanesipun mangke diaturaken patersanga niki wae ing ngomber jagatipun angsal welingan Mas. Nggih. Mengke sing baku niku perange Mas Bayu. Oh lho padunar leren. Lho ora tenan kok. Kowe iki kondang sabet alus iki kowe. Wah wis tak matke pokoke. Aku mati karo apa? Karo ngemati karo ngitung saweran. Ayo. Nek ae netepi wajib, ayo tak derekke. Gantane kang sekar gadung ben kembang menur kang esmu arum winarana yata-yatan ati kusuma mangambar-ambar wara kuku sing tupaku malun kalon hawar mega kang membo Bathara tan samara pamoring suksma sinop maya winah ya ing sepi sinimpen talanging kalbu pambukaning warana saking liep layaping aluyut pindha pesating supena sumusuping rasa hati